Yayi Madiun. Wong Madiun kudu bangga duwe seniman kaya Abah Sakirun. Ya. Dihormati. Samirah Cak Bagus ya. Kaya apa? Men Abah Kirun dan kawan-kawan ana Mbak Tesi barang. Oh, Tesi Rahayu. Tesi. Ayo. Kok Tesi Rahayu. Mas Kadir Sri Mulat barang ana. Ya, nggih wis diatur dhewe karo abahe. Monggo Cak, ya Cak. Samira omahe caruban didol murah ora kulaan dikapak-kapakno manut Samira omahe kebon sari yo Samira akhirnya Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh, ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karoh kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene.
tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. ngono kuwi sing mandi ki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora sinden. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus Virus ki. nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lah pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok Lungguh ijen bareng tak cedeki. aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang niku to. lah iya lho kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalan? Ucah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Apa kemare terus ndi-ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dinggi anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan Lho kok iso pahala yo? Enak Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Nggih. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa
bareng tak cedheki bake maratuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten. Kae wis ben. oh, biasane dagelan blonge coba petiram ya Coba Mas. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. ayo Ya ngono. malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo. ana arek wedok Klambine ijo. bareng tak cedheki Aku dikroyok coro. Malah geti kancane iso kok malah di. Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung bener tanggapan bunti dadas ngono. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca ning gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kene omongan pisan pinduk wis sing ping 3. Tang ting tung ting. Tang ting tung ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Ulang tahun Tenan. Dek ning slipi. nggih Alah, tang ting tung ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. malam Kemis Aku neng Inggris wah adoh mlaku-mlaku karo tuku manggis. ana arek wedok Ireng manis. nah iki bareng tak cedheki Kirek didis. wah sik der lho si An Ora nganggo kuwi. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing urip Hari. pae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. mantri Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana arek wedok. Areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyatete ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu kae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng Cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Gum. Malam Sabtu Aku neng Cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning Cepu? Lah ya metu pancen omahe Cepu.
lagi malam minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Gah Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. iki metu dhewe. Malam minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus wedok Guyang-guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari bacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Oh, wabah. Wis iso apa ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. umure pira Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Pijer nangis bae. amarga Mung wedi karo jenggote. cep menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe Lah iki nak cukul terus cukur malih. tak golekne misih sik Napa? rungokno iki top-tope wong Wah, iki. nek sinden kae urung berbobot nek iki berbobot tenan penyanyi kondang sak Jawa Timur Hadir malam ini. oh piye to apa kuwi nek wong anu jada Sinden-sindene opo? apa kuwi ya iki ben metu tol jae nak jae jatuh
Kuntul jare banyak kari siji tul enak Kuntul jare banyak ndoke bajul abang-abang gendera longgo wetan titik ukuran ayem klambi abang wadah pupur golek duit kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. perkarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. nyapa Nyapa? Piye? nyapa Pertanggungjawabanmu ki piye? lho lah aku ya wis berbuat apa kok ya Boh Loh, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman nggih seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy lho Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab aduh piye ki aja macem-macem kowe lho tapuk lambemu menenge Kula niki metengi Loh, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? lah ora metenge aku ya tengah dengar malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. ngono e kok ya omong ngene lho sik aku tak ngomong ngeten lho asline Bah lah iki asline ngeten lho saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61 yang ke-61. Nah. Nggih. menika Pak Bupati rawuh Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat penggede nggih. wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa Romo Widodo. ratek lali suwi ra ditanggap kok. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggu ngopi matur nuwun Rama Widodo kali Bunda Nggih. makasih terop puji apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo.
nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jendek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsam yen akeh mutan Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. endi to Mas Iki casmu kok kegeden kaya ondel-ondel wis meneng gegeden pancen yen dadak. nyun pangapunten Mas nggih lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih diwedhaki mrenyen-mrenyen ketawis bagus abah niki lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom lah niki lho jujur mawon Lah nggih pripun? tiange wireng Nggih, gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet Kula dhewe ngenyek lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa online. online Saiki skincare. lah alah napa Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih niki terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. layak Aku malah dhewe kaya ula weling kok. tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku Ya, Pak. lho aku kan rada resik sithik ngono memperbaiki keturunan Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. lah kok iso Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. lho tamak anakmu piye Mas lho pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. terus dadiane anake yo napa Paling ora digoleki Pak Kapolres. lah kok ngoten Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake loreng jenenge lorek. Iya. teko ndi mau Lelampan. lalampahan kangka wuri Numpang. Nah. Nano. Mana moci. Tarasna tolo sepira ilang ngong Nah, Tarasna tolos semonten nggih nadyanengku bok asma ra dawake Mangga. Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Madang Karamase.
tangak pagi nganti jaget iso gak? Ayo. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakek pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko sak mono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, rong mok gedhek matil ndasmu. Cek to, kae mbok obahne apa Mas Noval iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak. Ora. Sampe ngono tok. Wong aku. Contone mah lho. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Loh, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Loh. Kenapa kok enek ngene e, Pak? Nguyu. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? Dendam-deke. Nah sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe enak. Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek ki lho. wong. Pancene tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang gedhen iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mawa biya. Contone gampang palang kekek Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu wae dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah ora-ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak wae. Mas, nun sewu jaranan Mas. Pak Tulung.
siapne. Nyun sewu. Orek. Pancene madang gedhen ya iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Ya. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus lah ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Dateng lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma marga ning kumpang asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara, aku tak neng tengah. Nggih. Nggih. Piye to Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Mbak. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kowe mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Awakmu. Roh, kok niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. pundi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah. Salam sik karo Pak Bupati Madiun. Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu kira tamu Oh, kok iya, Jakarta sih? Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarapmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Kula. Iki Pak Bupati Sugeng Dalu.
Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh. Ditakoni kok Mbah Mbuh. Takoni Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe nek wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ades. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken jari kula Ades. Kadir. Tepangatken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. kok iso Masih masih tenggelim lotot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, Alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk kok ndi kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? Ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima Sekjen. kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan dan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Jo gelo wis carane de. Ciri wanci wole digawa mati de. modar karepmu kok. Kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arek rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik. Sampeyan jenenge ra pengertian karo anak ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek we. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh. Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok we aku wis iki. Cok ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku wae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin untuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti Nggih, ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedap malih jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa Kok ngomong apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tasik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki Dik. Cik,
Nyek rene ta. Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho jamu. Jamune apa to, Mbah? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno napa Mbok ya kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Hah, bir kita. Siap. Wis. Lho, Met. niki- Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok lah. kowe iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala.